Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Agung Fitra Fiansyah lan kula Heni Faturrahmah. Wonten pawarta pariwisata, wonten mriki kita badhe mbabaraken babagan pawarta rekreasi Borobudur. Dumateng Mamalia Resnenda ingkang sampun wonten kalangan wisata punika, wekdalipun kula aturaken panjenengan. Nuwun kangge Agung kaliyan Hani wonten ing studio. Kula teng mriki sampun teng Taman Rescue Borobudur kalih Mas Taat. Kula nyuwun pangapunten ajeng sanget kalih Mas Taat. Menawi pitakon tunggal yaiku njlentrehaken ingkang diaranipun Reptile Rescue Borobudur. Reptile Rescue Borobudur niku tentang bahasa. Kata-katanya nopo tentang tempatnya? Bahasa kang tempatnya Nggih, dados Reptile Rescue Borobudur niku saking bahasa Inggris. Maksudnya Reptile Rescue Borobudur niku penyelamatan reptil ingkang wonten Borobudur. Nah, dados kula kaliyan rencang ing mriki niku berusaha kepripun carane melestarikan reptil. Nggih, melestarikan alam ingkang ngrujuk wonten reptil. Dados tempat niki saged damel sarana tiang-tiang ingkang pengen mengenal reptil, ingkang pengen nyinaoni bab reptil. Kajenge napa? Kajenge reptil menika tetep lestari. Amargi tiang-tiang menika ingkang urip wonten dusun menika asring sangat ketemu kalian ingkang namanya reptil, terutama ula. Sinten ingkang tuwuh nderek ngresmiaken Reptile Rescue Borobudur? Ngresmekaken. Nggih. Ingkang ngresmekaken menika kathah sanget tiange. Dados sedaya kalangan masyarakat wonten dusun Bangpongan punika kaliyan rencang-rencang para seniman, para pecinta binatang, pecinta alam, wonten uga rencang-rencang saking luar negeri, saking Belanda lan sakutipun. Kapan Reptile Rescue Borobudur madheg diresmiaken? Nah, niku sik rada lali. Niku tanggal 26 Februari tahun 2017. Nggih, 2017. Wonten tlatah pundi Reptile Rescue Borobudur menika madheg? Reptile Rescue Borobudur menika madheg wonten dusun Pongangan, Bawang Pongangan, Desa Ngadirjo, Kecamatan Salaman, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Indonesia, Bumi. Menapa sebabipun utawa tujuanipun Reptile Rescue Borobudur? Tujuanipun menika nggih kagem nglestarekaken alam sekitar ingkang fokus wonten reptil. Amargi nggih niku sing paling kathah ditemoni masyarakat kan reptil nggih, ula terutamane. Soale ula niku mesti dipateni kalih masyarakat. Amargi sami ajrih. Nah, makane niku mriki pripun carane ngenalake ing masyarakat, ngaturi pirsa kagem masyarakat menawi boten sedaya reptil niku bahaya. Enten sing bahaya, enten sing boten bahaya. Lan niku uga gadah manfaat ingkang kathah sangat kagem kita sedaya. Kados pundi ingkang saged pengunjung pirsani mawon wonten Reptile Rescue Borobudur? Wonten mriki niku sing mesti reptil nggih. Dados wonten kura-kura, wonten kadal-kadalan kaya boyo, wonten ula. Nggih, paling utama nih. Kegiatan apa mawon enten teng mriki? Terus kegiatan ingkang kawula kalian rencang lampahi niku nggih sing mesti niku bab nglestarekaken alam. Nah, niki enten ngeculke ula, niki enten nyukani edukasi kagem masyarakat, enten kegiatan ingkang urusanipun kalih wisata uga, dados kagem ndukung wonten Reptile Rescue punika mriki ndamel kegiatan kaya outbound nggih wonten outbound tradisional ingkang nglestarekaken permainan tradisional
Tapi nggih mboten lali tetep urusannya kalih alam sekitar kajenge saged melestarikan alam sekitar. Wonten outing class. Outing class niku kaya nggih edukasi kagem masyarakat, kagem sekolah-sekolah mengenalaken tentang reptil-reptil ingkang wonten ing sekitar kita sedaya. Nggih kathah sih selain itu wonten kegiatan, kadang wonten kegiatan ingkang urusannya kalian kesenian, kadang enten kegiatan ben-benan, kathah sangat kegiatannya. Kalepatan kula Agung kalian Hani nyuwun agungipun pangapunten. Sugeng enjing matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.